Sadguna Wiweka Sapta Kukilawarsa 8 Hasta Sacara-cara 9 Nawa Garalupa genep 10 Dasa Buta Mati 1 Eka Patmasari 2 Dwi Martani 3 Tri Kawula Busana 4 Catur Wanara Rukem 5 Pancasura Panggah 6 Sadguna Wiweka 7 Ta Sapta Kukilawarsa 8 Haran Hasta Sacara-cara 9 Nawa Garalupa 10 Dasa Buta Mati mulat Sang Patih Harya Soman taksih eling Dursasana mung api-api mendem lan wuru kadya Bratasena mung Durmagati sing egreh-egreh cat katon cat ora paningali merga le ngombe kaya diuja dening kahanan lekasi Sang Patih Harya Soman perintah para Kurawa sigra mikut Dyan Bratasena kabongkok ayat-ayatan kaseret marang turangga lan kreta surak ambata rubuh samyalok Bratasena mendem Bratasena mendem Bratasena mendem mendem Bratasena mendem Bratasena mendem Bratasena mendem ora eling wuru mulat sigra Kurawa perintah Samadhi harus senggoni nitih kreta geret marang Sang Bratasena Dursasana loman Durmagati singkir nang nger kebablasan jan wong dienggo api-api malah nekat nalika samana sampun mapan tepining samudra Dyan Bratasena sigra kacemplungaken kabandulan watu marang para Kurawa awit perintah Sang Patih Harya Soman yekti lampus prapting lena mati Bratasena
Nalika samana Dyan Bratasena sampun mapan ana dasaring samudra. Manut penalaran Bratasena wis mati. Merga ora ana arane manungsa cemplungke samudra urip ora ana. Nanging ana kelokaning jagat. Ratuning iwak. Nenggiri sang pukulan Bathara Baruna. Mulat lamun tana sipating Yatna ingkang ana dasing samudra sigra tinulung kang lagya palastra. Mangaracana ya siskaring buwana langgeng iki ora pangling kaya panengah Pandhawa aran Bratasena. Bratasena lamun pangeran isih maringi idin lan palilah pinaringan urip tak kirim bayu kekuatan warasa Bratasena. Lir satpada tumiling hang mulati kadya medhemindah kang warni. Wah, iki ana dewa welas asih karo aku. Iki dewa sapa? Kulup Bratasena. Aja kaget ya, Nggir. Ulun Bathara Baruna ingkang netulung marang jeneng kita Kulup Bratasena. Aku ora eling apa-apa. Kita ora eling apa-apa sabab pancen wuru marang daru beksi utawa arak utawa regan. Anggon kita kinanthi pesta dening para Kurawa pancen sinengguh lan sinengaja marang Patih Kurawa sak Kurawane. Patih Sengkuni mbudidaya supaya kowe ora eling ora bisa bali marang negara Ngamarta. Iya. Kowe dibongkok oyot-oyotan dibanduli watu tinarik marang krita cinemplungake samudra karepe ben mati. Nanging sumurupa siji pati, loro jodho, telu wahyu, papat pangkat, lima donya dudu wenanging titah nanging purbane Gusti Pangeran kang Maha Kawasa. Lumantar panjenengan ulun paring usada marang jeneng kita satemah kita bisa walaya jati teman nirmala. Iya. Aku tok wenehi apa? Kowe tak wenehi banyu kendi. Aku nduk wenehi banyu kendi. Satemah kowe bisa eling Purwadaksina. Bratasena apa? Mongko lamun bisa ngentekake sak kendi kuwi kekuatanmu wuwuh 8 gajah. 8 gajah. Iya.
Mula ingkang saka iku dina iki rasane awakmu kepiye? Aku isih rumangsa gluyuran. Aku njaluk banyumu kendi isih apa ora? Banyumu kendi isih apa ora? Bratasena ing pungkuran kae isih ana turah. Lamun kowe bakal entekno Bratasena. Iya, tak entekake kendi lan banyune mau. Pungkasan genep 10 banyu utawa tirta kendi katlasaken Dyan Bratasena kagiat Bathara Baruna. Bratasena, apa? Sajake ngelakmu tenanan kuwi. Iya. 10 kendi tok entekake. Iya, tak entekke dhewe. Oh. Bratasena. Lamun kowe iso ngentekke 10 kendi tegese kekuatanmu wuh 80 gajah. Kekuatanku wuh 80 gajah. Bratasena iya. Marmane nggir lekas pakartining para Kurawa iku padha karo kita dielingake supaya ngerti marang Gusti Pangeran Kang Maha Kawasa. Iya. Marmane lumantar Kurawa kita kacemplungake ana jroning samudra ketemu kelawan panjenengan ulun. Ateges kita supaya ngerti marang jejering pangeran amarga akeh kang padha luntur kawaskitane tumraping Gusti. Kawengku dening alam kang sawegum mung kepengin mukti Nyakrawati nanging lali marang Sang Mahawidi. Iya. Bratasena sak temene ala lan becik iku gandengane kok Bratasena. Kaya lekas pangartining para Kurawa. Ala lan becik kenapa gandengane kabeh kuwi saka karsaning pangeran. Menungso iku saka dating pangeran, mula uga darbe sipat ingkang padha kelawan pangeran. Bratasena, pangeran iku ora ana sing padha, mula aja nganti wani gambarake wujuding pangeran Bratasena. Gusti Allah utawa pangeran iku kuwasa tanpa piranti. Mula saka kuwi aja darbe pangira yen manungsa iku bisa dadi wakiling pangeran. Kuwi kleru Bratasena. Pangeran bisa ngrusak kahanan kang wis ora diperlokake. Lan pangeran bisa gawe kahanan anyar kang diperlokake. Watu kayu iku darbe dating pangeran nanging dudu pangeran. Watu kayu kuwi dating pangeran ning dudu pangeran. Mula aja nganti kleru nyembah watu, percaya watu lan kayu Bratasena. Iya. Manungsa iku bisa kadunungan dating pangeran nanging aja darbe pangira yen manungsa mau bisa diarani pangeran. Titah alus lan titah kasat mata iku kabeh uga saka pangeran. Mula aja nyembah titah alus nanging aja ngina karo titah alus. Bratasena, sayekti samubarang kang katon iki kalebu titah kang kasat mata. Dene liyane kalebu titah alus Bratasena.
Mongko titah alus iku ana patang werna utawa ana patang perangan. Sepisan kang bisa merintah manungsa nanging ya bisa mitulungi manungsa. Kuwi titah halus. Ingkang kaping pindho kang bisa merintah manungsa nanging ora mitulungi manungsa. Kuwi ya ana. Ingkang kaping telu kang ora bisa merintah manungsa nanging bisa mitulungi manungsa. Kuwi uga titah halus. Dene kang pungkasan kaping 4 Bratasena kang ora bisa merintah manungsa nanging ya ora bisa merintah manungsa. Iya. Banjur aku kudu piye nemoni lakon kang mangkene. Luwih prayoga sira kula Bratasena njunjung luhuring kajiwane manungsa. Carane kuwi ana tembung kuna ingkang sawetara disepelekake dening kabeh titah pujangkara. Nganggo gegaran rame ing gawe sepi ing pamrih memayu hayuning bawana. Uga manungsa sadrema nglakoni kok Bratasena kadya sucine Sekar Trate ingkang duwe gegayuhan memayu hayuning bawana. Ati kang suci kadya wayang saumpamane ati suci marganing rahayu. Ngilmu kang nyata karya sepi ning ati ngudi laku utama kanthi setasa ing bundi. Kabeh mau bisa kabul lamun tok agegaran jer Basuki mawa beya. Ora beda lakune jeneng kita Bratasena ingkang dipulasara dening para Kurawa. Dibongkok oyot-oyotan kanthi wuru waragang dibandeli watu kacemplungi samudra karben mati. Iku anggonmu nganggo jer Basuki mawa beya antuk wuwuh kekuatan 80 gajah sangka Bathara Baruna. Bratasena sak temene ala lan becik dumunung ana ing awake dhewe. Sing sapa lali marang kabecikaning liyan iku kaya kewan pindhane kaya Kurawa. Mongko titikane wong aluhur, alusing solah tingkah budi bahasane lan legawaning ati darbe sifat berbudi bawaksana. Ibarate candrane sawangen geni murup iku panase ngluwi panase srengenge. Ewadene umpama ditikelake loro isih kalah panas tinimbang guneme Durjana, guneme manungsa sing tumindake nista budine Candala Bratasena. Tumrape wong linuwih tansah ngudi keselamataning liyan, metu saka atine dhewe ora marga saka milik barang kang melok kesusu malak musabab kaselak muluk ora Bratasena. Lan ngerti yo, pangucap iku bisa dadi jalaran kabecikan. Pangucap uga dadi jalaraning pati. Kasangsaran pamitran pangucap uga dadi jalaraning wirang. Mula titenana Bratasena sing bisa gawe mendem iku kaya pakartining para Kurawa. Lan uga kang marai mendem iki titenana 1 rupa endah, 2 bandha donya, 3 darah luhur, 4 enom umure iki sing marai mendem. Mendem marang kahananing jagat, mendem marang pangalembana. Arak lan kekentelan uga gawe mendem. Sadengah wong kaya jeneng kita kang wis wuru marang waragang. Yen ana wong sugih, endah warnane, akeh kepinterane, tumpuk-tumpuk bandane, luhur darah lan isih enom umure. Mongko ora mendem, ya kuwi aran kang wong linuwih ing jagat bawana. Sing sapa lena bakale rekasa luwih prayoga sakpungkuring nggonmu saka kene Bratasena. Kudu wani mulat sarira tansah eling kula waspada. Andhap asor sak beja-bejane kang lali luwih beja kang eling kula waspada. Sing sapa salah bakal seleh, ngluruk tanpa bala, sugih ora nyimpen, sekti tanpa meguru, menang tanpa ngasorake. Ya kuwi sangune Bratasena. Ingkang saka iku bungah rasaku,
Dina iki ulun dhawuhake marang Majaku Bathari Urang Ayu Bratasena. Wah. Urang Ayu, kula wonten dawuh Rama Pukulun. Saka bungah rasaning atiku kowe bakal tak dhawake kualan Bratasena. Yen aku gelem engko malah panjenengan sing ora kersa. Wis ta gelem. Bratasena, Apa? kira-kira yen tak dhawuhke marang anakku Bathari Urang Ayu piye? Ya, aku mung nderek. Wis dadi jodohmu kira drat marang jagat Bratasena. Nalika sampun nenggih wau Dyan Bratasena sampun karonsih manjing tilam sari dasare sipating wanita kelawan wong priya ingkang langgi ketaman asmara. Ora metung luwiting asmara sing baku kecandhaing asmara kababaring tresna. Wis kagiat Sang Bratasena yekti Sang Bathari Urang Ayu wis anggarbini. Bratasena, Apa? lah kok malah wis babaran? Wah. Lah kok cepet men iki. Lah kok beda karo rombong aku. Sing kepengin duwe anak nganti peyok boyoke wis ayane ora etuk lho. Lah kok urung nganti sawetara Bratasena jan prosesnya cepet banget iki. Iya. Iki anake metu lanang. Iki anakmu metu lanang tok jenenge sapa? Jagat Nekselana. Anakku sing lair lanang tak jenengake Wasih Hanantasena. Iki tok jenengke Wasih Hanantasena. Iya. Aku ya bakal paring jeneng Sopo? Antasena. Pokoke angger jenenge Sena kuwi mesti anakmu. Iya. Mula tak jenengke Hanantasena. Hono amarga saka Bratasena. Iya. Ora beda jenenge Antasena saka unta kuwi gedhe lan kuat. Sena iku ingkang sekti mandraguna. Iya. Malah dina iki aku njaluk pamit. Lho. Nyang ndi? Aku titip anakku. Arep menyang endi? Aku sing duwe kewajiban ingkang kudu tak rampungake. Ya mung pitungkasku marang kowe. Bratasena, aja banget kowe nyalahke Kurawa, aja mbales marang Kurawa. Amarga apa? Amarga saka salah pakarting Kurawa. Werkudara malah antuk kamulyan mapan ana dasaring samudra. Besok titenana Bratasena, anakmu Antasena iki dadiya satriya kang linuwih ngungkuli kowe, Bratasena. Iya, mandiya sabdamu.
Kresna kakangku. Werkudara apa? Iki mau critane Kresna kakangku nggonku dicemplungake samudra karo Kurawa. Oh. Critane ngene iki mau to Werkudara. Iya. Mring saka iku aku wis pinambeng dening Pukulun Baruna ora kena males hukum marang para Kurawa. Wah, kula mboten trima Kanjeng Rama. Wah, aku ya ora setuju. Iki doting slundup sak karepe dhewe iki piye to iki? Bareng ngrungokke critamu kok terus padha mlayu dhewe-dhewe. Wangune arep ngamuk punggung. Ya, watahe cah nom ora dadi apa. Nanging mbok menawa iki kanggo pancatan. Kurawa kudu eling, aja wedak sia marang kadang-kadangi Pandhawa. Ya, Werkudara. Semune ora rampung ing saiki. Iki isih ana critane kepiye lelakonmu mau? Iya, diteruske wae.